Ngarga Sunda Kapira Kresna Bangga manah Hermoji Sakti Nira Bangga manah Hermoji Sakti Nira Paman Sadiwa Piyogil Prabu panjenengan ugi badhe mula surga tengeng putra muling pringgendani boten badhe suwala kabejawana kula derek menawi kula saged bantu dhateng Siwa Ismaya. Dudu kuwi kleru. Kene yo kira. Sing tak karepake dina kala mangsa iki jeneng sira bakal tak bantu merbaku ngene gedhe labuh rabete Kakang Semar tumrapik Raja Ngamarta. Pripun kados pundi? Pak ewangi nggih.